Gambare sapa? Wes. Tak didohi gambare lho, Cah. Sapa iki? Aku no. Titan ya, An. Ikan. Iki arepe ning ngene nganu, Cah. Bahasa lamah neh iki. Sekitar jam 09.00. Pas tantang gawe njajal ngok bahasa lamah. Adakne piye soalnya kok anake kan adoh to. Adoh lek ra dongak sakne. Nang omah dhewe marani. Iki lokasi kejadiane tabrakan iki ning pas kulon niku lho. Iki mae. Enak ora. Paling anake rene neh. Rong. Wis kok kene. Kasihkan tekor keterlibatan. Beneke apa? Beneke. Mani belajar. Oh, bek meni. Oh ning kene. Oh. Ya ngono penak. Ora usah ngilingne. Bae ning kene anake. Heeh. Heeh. Bae Mbah Mas sik adus urung lamben. Sik bene kanu cah lamben sik. Wes. Jauh wes to. Makan pitik iki yo. Wis jam 6 mau. Sistelne apa? Ono. Barang-barang. Tak setelne gambare sampean ya. Tak setelne gambare sampean. Rong roh to? Tak didoi. Cicak nek kene. Nang apa? Nah, kene krungu. Gila nyetel ning di HP-ne jadul. Kok mendung. Mau sarapan? Wes. Sarapan. Sego. Sego. Telo tak sak tengker. Telongane kuwi. Heeh. Endi? Yo titik-titik oh wis klebon. Heeh. Cek lemes ora? Ndak. Ndak. Yo jog-jog asem dole. Dak umat ya awake yo. Lemes dak umat yo akas ngono. Jog-jog asem. Gila. Ya ini kok mendung lho. Gambare sapa? Wes. Tak didohi gambare lho, Cah. Sapa iki? Aku no. Titan ya, An. Ikan. Agak kelabi kotel. Kotel apa? Iki. Oh, duk no ndingi kok. Gawe jaket ndingi kok. Gawe jaket ndingi. Iki. Heeh. Cek ngangge jaket. Heeh. Diingi anu, isuk pas sampai hutan diingi. Aku tak ngangge jaket. Mending anu biru kan. Ya apa? Adem ya? Terus adem. Tak didoi gambare kan YouTube. Sene narem. Wong cilik Nyetelne tuku HP. jaket digedeni ae. Setelne anune.
bojone adik, Ora. kae bojone adik. Sing dhisik kae Heeh. bature tuku. Iki Heeh, jakete yang Surapura. Selapura. Ya karo Handi. Sampean melu. Eh, Lek tuku sampean melu ora? hah, aku Heeh, mendung neh. Mendung neh. heeh. Puh kok mendung neh kae. Wis sida ngerit. Sida ngerit pari. Gong. Udung. Puh, ngerep pari Urung diret. Awas HP ku. Alat HP. Alat HP. Alat HP. Modot Bisa ora kene tak anone. Eh, Tak lerek nih. mbah kok modot Angel. Cek Oh alah, dino nang Jogja. ya ini mendung. Ya apa? Nyapa? Wis. Wes. Oh, wis ditekani. Wes tekan dhuwur. Hah? Mbah, Ben ora pahit. aku lek kopi lho. Gila. Kin barang. Fotone kin. Kapan ngan mang Keinginane. gimana? Oh, keinginan. Heeh. Iki wes pirang dino. Bo rong dino. Misan. Tune karek sitok Kok foto arokin. Video itu foto. Kin ro. Ero. Udah foto di video. Jadi lek mlaku obah ketok. Kayak video. Obahe ketok lek video lek foto mek meneng. Oh ya. Ya apa? Dio. Mau dijongkasi mbek menik. Hah? Dijongkasi mbek menik apa jongkasan dhewe? Jongkasan dhewe. Mau kertakan ya Ndak gelem. Ora oleh. Iya nih ngono ae. Aja sisat-sisat. Lorong. Gak jane. Lek nganu lek naleni aja sisat-sisat kuncitan. Ngono. Kok wis reka. Gila, sing tiba ndingi. Sing tiba ning kalenan ndingi kuwi. Yo, Parani polisi. Ning kalenan. kembali. Cek tiba di Jam pira kok mendung? Jam 10 ya. Mencelat wadah. medune adoh yo. Medune atuh no, Mbah. Heeh. Ini lek tabrakan pas ning dalan medun, mencelate sampai dalan munggah. Ki montore teko kene. Motore Dedan. Montore sing tiba. kalian nanti gitu. Heeh. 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 Cek tiba di ini. Kok ngerti kok? Wong samben. Samben. Heeh.
Samben, Samben. yo, samben. Aduh, Oh, aku ngeri tuh lah anaknya. kok ngene dulure arep interne sekolah, mulai dulure omahe kono Wonotirto. Mana sih? Wonotirto. Wonoter toh. Aduh, ya ampun. Heeh. Tutup godong. Beh, Sing nutupi aku kuwi. Dingin sakne tak tutupi sik. iki. Cuma saya nutupi kowe. Heeh, dingin tak tutupi. Oh, Kunco ketok sakne. eh, oh, banget tem. Sakne iki cek sekolah PAUD. Anak saya sekolah. Heeh. Jalan numpak banter-banter kok podokan. Kira gawe helm. Ya yo. Kok kadang dhewe ngati-ngati wong liya ora hati-hati. Oh, Kadang iki ngono kuwi. Urung sida ngeret? Gong sida ngeret pari. Kapan sidone? para Gua belajar. ngera iki ya sesok. Sesuk. Ben. Lah jareke jaringnya dicepot. Hah? Jaringnya dicepot. Oh, dicepat tapi kan. Oh, manuke renek. Simo. Berarti tan arep Pak Simu. Ah, Iki sapa TOT? mat. Titan ya an. Ikan. Mat. Eh, Pak Mat ute-ute. Heeh. iki sapa niki? Iki sing batune tabrakan apa piye? Cuk, wis sumber bojone Gatot, Mbak Nur, mantune Pak Bai. Mantune Pak Bai. Heeh, sing tas sewuh ndiknane. Oh. Iki motor sing gowo. Cuk, sing gawa sik ambulane rong teko kuwi. Sik ngenteni. Cek polisi ini yang teko ya. Sik wong Tak celokne polisi anu kuwi budaya. sik wong samben. Oh, sik bojone ora werok. Bojone enggak ning omah dikabari wis lemes ora iso mara ya. Waduh. Wis sampe kaget Oh, anake arep bojone kok. kaget. Wis muga sabar. Kayak sak anake ya. Heeh, Ora isa anake. anake. Ya pisang loro. Bojone sing mati ya. Heeh. Duh, urung mara. Duh, Ekol lho sing nutupi. tak tutupi karo godhong gedang anu. Karo maratuane Sineng kono lek nutupi wong loro. Oh, Numpak sing hati-hati. heeh. Pak motor wis nyebrang-nyebrang ya tolah-toleh tenanan. Karo dene iki aja sok benakne lho. Heeh. Lek numpak motor benakne mandek sik. Heh. Lek apa nyapu-nyapu mandek sik. Lah iya. Ora sambung tak pentu dalan. Barokah. Pokoke ning mlakune ning pinggir enggak apa-apa. Ora ning aspal. Sing lanang. Wis ora iso mara. Awake sudah mesti. Heeh. Ora usah turut ngene Bangladesh. Motor. Ora usah turut ngetan mlaku. Kok lek aku rene ngongkon aku. Jomblo ka mlaku ngetan. Anu. Bature tabrakan. Iki lho sing musuhe tabrakan wedok iki. Ya wedok. Heeh, iki dituntun polisi. Sing tabrakane. Sing urip padha tabrakane kuwi.
Nabrak wedok apa lanang? Wedok. Wedok. Wedok bodoh wedok jare. Wedok karo wedok. Bisa kena ya, sik tutupan no. Sing nabrak wong sing koetan apa sing Wong tiba ya, Selalu. tiba. Padha tibane ya. ora no miti karo sing lanang iso numpak motor ndak oleh numpak. Adike sing gawe-gawe sing kon ngeterne iki suci. Wong diterne ya. Heeh. Nyapa asli ya suci. Nyaludaya ya suci. Yo angon ora oleh ngono kuwi. Heeh. Yo, Dalane rame kok men. heeh. Kono Ya ya. iya. Pas liwat koyo. Wes, Kono ya kaya kene dalane. heeh. Rame. Heeh. Kono ngene bekmi. Heeh. Dalane rame. Jalan aspalan. Heeh. Ora ora oleh karo sing lanang. Daleh numpak. Oh, ora ngebelok. Nah, pas loro. Karo baju karo Heeh. Awake ra penak. kancane yo dijak ngono ke. Maune yo kuwi. Maune kan golek ramban. Heeh. Yang kene temu. Kok tak anu bakmi. Kok tak katakne ngono. Yo belajar. Bisa ngalah. Ije. Bengkok yang kene temu. Jajak. Ibu Adike Pak Siat anu anu ne memi tiba heeh jadi coba karo sing lanang wis ora oleh ora oleh mbak motor. ora oleh numpak motor wis ora usah numpak Jane iso. ya dindi tak terle ati wira-wiri yo suci wi kok nyanti ya Heeh. suci Nek ra tinggen tenan wis Heeh. bahaya men. tiba nyapa ngono lho dan pager Heeh. Bablasen paling. iki keluargane Urung mara wi urung keluargane urung enak ngerti. oh alah Ngertine rada suwi. oh Pale yo ora enak kenal lah alamate. KTP-ne kuwi pas Pak Polisi teko kuwi ya ruwe. dulu ya omahe sampean Samben sing tabrakan ya samben sing nabrak. eh Sing nabrak ya samben. oh sing nabrak mau ya wong sampean Heeh. kok jan ada setek Ya anu ra nggih helm kok sing cilik ya. lelek wong sampean Apa? oh alah kok jauh reno Lah aku ndi? Ndi aku. Atur nuwun lho ya, Dok. Moga-moga gedhe rezekine lho ya. Bae isane gendongane lho, Gen. Heeh. Syukur waras. Heeh. Walah. Buka aplikasi MyXL dan bikin circle kamu sekarang. Aduh, ya apa? Nyapa pasan Kok ditutupi? Cangkem